Kowe sing nembang, engko adi-adine to mbake sing kepareng joget. Mbak Sulis, Mbak Punjung, mangga. Heeh, Mbak Hani karo Mbak Diah piro isan iki? Papat 5 Mbak Lilis. Nah, ngadeg. Kuwi sing mimpin awakmu. Tembang sing gayeng tur paling rame dhewe. Madhep kono ngendi kono ki? Madhep rono. Jarake sing padha. Nah, jarake sing padha. Dia rada mundur sithik, Mbak Punjung rada mundur sithik. Nah, wis. Sing hot ya, Pit. Loh, ora awakmu madhep rene, ngadep, Mbak. Oh, ngeten. Heeh. Nggih. Oh, ngeten. Ah, uler kambang dangdut. Oh, nggih. Heeh. Diwangi Mbak Emas karo Mbak Luki. Heeh. Ya, coba sing seragam sing apik. Lekas angger nyedit sogok-sogokan tangan kok leda jahil lek nyogok aja disogok dhewe omong aku ya kayak apa iki gerakane sama dengan putaran jarum jam pedot putus ya manut seneng ngarep Jadi cara kurungan sing paling ngetek iki kurungane sing ngarep dhewe. Wah, jan. Gerakan maju mundur. Terima kasih Hani berdiri dulu. Sik Pit. Panggah sik Pit, awakmu panggah Pit. Iki coba lek Hani dhewe kaya ngapa gerakane. Pake lek ora ngerti siji-sijine. Oh, nggih. Cara gerake Hani iki cara regane pira kok tak seleksine. Dugi ngajeng napa Pancasila? Pancasila tok ae. Nggih. Nah. Pancasila dasaring negeri utama. Sik. Kurang bangku ngono iki murah kuwi. Nah. Pancasila dasaring negeri utama. Kita kebayane. Ora bermasalah Iki mau sing mengena sing terakhir mak pelurut ngono iki mau. Sinten malih? Lilis. Mbak Lilis. Dia, durutke dia sik. Sing paling apik iki engko sapa sing paling apik sesuk tak hadiahi tak pundhutne cawet ya iki nilai plus iki wah munyer terus digeser nyang mburi renu wah jan wis yo Lilis jajal Lilis yo Mbak Lilis ayo Mbak Lilis ben yo jadi aku umpama nek wong pesen iki rega semene iki ro
Ya. Pancasila dasaring negeri utama ingkang kita asik ingkang rubayane ora biar masyarakat jalan Ya, wis. Langsung balik sogokan komburi. Ya Mbak Bunjung. Mbak Bunjung. Lu iki gelem obah lek iso kok. Ayo Njung, ayo. Deloken gambarmu ora apa-apa. Asik. Ayo kita nang Yo. mapan. Ya. Pancasila dasaring negeri utama ingkang rubayane ora biar masyarakat jalan Enteng iki. Enteng. Mbak, ndak iso balik Mbak Cilo sini. Sini. Sagokan, Mbak. Ayo, Mbak Siro ayo. Sagokan Mbak Cilo. Sini. Lah, dalah. Kenek to. Wis, pancen yo nabine duit iki tenan. Sitok Mbak Sulis. Ya, coba Mbak Sulis kaya apa? Pipit panggah ngadeg, sapa ngongkon lungguh? Iji. Lende-lende cagak kayak kena. Mboten. Ah, ya. Pancasila dasaring negeri utama ingkang kuwayane ora model masyarakat dejane galayangan. Ya, Sulis. Sesuk langsung nang mepake. Tak cek odekne cawet rolas. Setara ukuran mengke. Wis, semua ukuran. Nah, genti pipit nembang karo ngobahke bokong dhewe. Lah dalah. Hah? Kakak Cilo meli, olah dicogok. Kok dadak jreng-jreng? Wah. Jan, ya ngalah. Ya, Niki joget tamu kula. karo nembang dhewe. Lah niki kula madhep pundi? Wis sembarang, adepmu ning ndi-ndi padha. Ngeten? Madep yang wayang, madep nang simpingan. Nah. Ya ampun, ngapunten nggih, Pak Lurah, Bu Lurah. Oh, dipasne Kakak, nggih. Ngapunten nggih, Kak. Awas. Wis disawang ora mantra-mantra bokong ning kaya kawah. Sampun siap, Kakak? Awas lho enak angin tornado kok. Siap-siap ya, Kakak. Pancasila dasaring negeri utama. Woi. Kena angin tornado tenan iki. Maaf ya Kakak. Ketagihan karo angin. Lah piye aku mosok kon mencolot to Kakak? Pit, Nggih. aku ki tau Bud ning ngomah ki wancine ki bengi. Aku gemermeng karo ibumu. Bu, nggo nanti bojo kaya pipit ngono iki lho. Lek ku golek iki kira-kira goleki bar isak cethuke subuh ha. Nggih mboten. Ya jelas wong kaya ngono. Piye lho jajal. Aku ndak bisa membayangkan pisan. Lek pun kulino panggih pun cethuk piyambak. Cethuk piye wong kaya ngono kok buntet kabeh kok. Lah mengke enten sing benten niki. Ben- Ambune.
Sampun nggih. Keranjingan. Piye aku kon ngene neh. Ngene. Gantian Mbak Sulis lekno ya sing nembang. Ya, ha. Wis to, senengno genduk sira. Sirau. Pancasila dasari negeri utama. Kincang kebayane. Mobil biar masyarakat tejane yola-yolas. Cair. Penak men di bokong gedhe mek ngene 200. Entuk pira pi dirumpukke entuk pira coba?